Ane iki, guys, iki ngene ringin gede, guys. Oh. Ringine, guys. Ukur, guys. Nah ini motong wit salak di lereng koyok ngene lho, guys. Liaten ta. Ya wangel ta koyok ngene iki. Tapi ya opo? Masih koyok ngene iki lho. Oh, kan celuk kancane mas iki. Oh iya, celukno kanca ae. Heeh, sampean celuk. Angel soalnya. Angel gede kali. Sabar ya. Dicelukno bala bantuan. Sik. Golekno bala bantuan. Sing sabar. Halo. Yo, ini. Oke, golekno bantuan iki lho. Angel iki. Apa jenenge? Ketok ini. Kecuali ditarik, bro. Lek ditarik mbek apa? Mbek taline lho.